Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Dokter Mas Kumal pemirsa. Nanti arep piring-piring manten pemirsa. Yo tunggu kene krama bateh yo bateh saka Mbah Mas Santo guys. Nah, tapi aku pengen layar dhisik tunggu kon sing ninggal ya. Tapi gak sampai bar masalah yo. Ngerti dhewe lah. Dua cah cilik ngono kuwi. Ya biyen sak urunge aku dua cah cilik ya masyarakat wis gedhe ngono, kadang sampai bar pemirsa. Ini aku tak sik-sik insyaallah nanti ya siang arep iring-iring manten pemirsa. Alhamdulillah wis apa ibarate wis dulu-dulure wis do ngerti, tonggo-tonggo wis do ngerti ya dijak iring-iring manten. Wong ki yo ben adate piye pemirsa ya. Kumpul sayo iki ngarep duwe ae pemirsa. Tak nglayat dhisik guys ya. Soale apa jenenge engko nganu apa selak nek dimakan ya sing tak lanjut lagi guys ya. Iki wis bareng nglawat aku ki mang yo dititipi mbok deku guys. Ale yo apa jenenge anake dhewe wis kerja, ana sing nang sawah ya ana sing budal mergawe, terus putune juga sekolah dadi dititipi lah dalah iki mang engko tak ceritani sik guys. Aku tak iki ceritane iki untungnya aku gak sida pesen parcel ya guys ya. Pada pas aku ngonten ini ya hari ini ya pas aku ngonten iki memang bapake bakul roti parcel langgananku roti yo kuwi meninggal dunia nyalon arjuun moga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah. Memang aku ngawat yo dititipi Mbok Deku ki Mbah Bibit iki kakak ipare pake pemirsa. Istrine Mbah Ran iki kakak kedua. Iya. Pertama iki Mbah Kas yo. Kene sing kene sebelah kene. Kedua Mbah Ran ya Mbah Umar aku ki lali pemirsa. Ya kuwi dititip guys wong tuwa ya. Ora iso numpak motor ya. Terus juga sing tenaga ono anake do kerja putune sekolah dadi dititipi guys. Dititip wonge titip guys. Sik tak ceritani pemirsa. Ceritani apa Mbak Eka? Mau tak ceritani kemaya mbek anakku wis piye meneh pemirsa wong iki yo iki mang aku nglawat iki jam 6 guys. Jenenge apa yo apa berarti tak titip sapa le. Apa lek kudiku wis do tuwa guys yo. Nek anakku purek ngesakno. Mulane apa asine iki yo mbok nek wong jaman biyen iki bocah cuti gawa nglayat lha sadene nglayat omah dhewe guys yo. Piye neh cara mon aku. Gak mungkin anakku tak tinggal nang omah dhewe anu. Kecuali apa kene ana ketanggo kiwa tengen titip sedelok ora apa-apa. Tapi kan ngono pemirsa. Ibarate iki aduh tanggo guys. Ya anakku ya tetep tak gawa terus pamali gak pamali piye meneh pemirsa. Rumah tangga itu ya kudune ABC Dik. Cuma aku mbek nang pasar pemirsa. Karena berasku nang omah ki tak nggo ngawat yo. Apa ya wis dadine ya aku tuku neh guys. Cuma aku mbek nang pasar. Wis apa ae iki mah tak blonjone. Wis blonjo nang pasar ki. Bakul blonjo iki nang kene iki nganu pemirsa. Apa anane iki berluhur dadi ya aku kan belum ora masak guys. Cuma tapi aku nang pasar ora sempat tak konten mari aku grembyong nggo urung ember nglawat terus emang tuku tempe iki ketok aku pengen pemirsa tak goreng guys. Percaya gak sakmene iki lho 2.500. Ora percaya rene yo tempe ini iki ku enak. Digoreng-goreng menduan setengah apa teles-teles niki lho guys. Aku ki karena kene iki shock kowe. Bisa minir 500. Cara aku kanggo pirang dino guys? Kanggo 3 dino.
Ya, tak kandhani iki mau mbek golek beras, soalnya beras mau tak nglawat. Terus tuku iki nunggu stok masak. Anakku seneng bening guys iki mau susu, tepung, telur. Aku itu telur seberapa tuh. kena beras guys. Di sini telur sekilo sudah 30.000 di mana tempat itu. Tapi ini perapatan ini 7.000 guys. Cuma tuku gambangku habis. Ya tadi jam, nah kebutuhannya wong wedok ira krasa mun cepet 50 swidak. Ya seneng rumah tangga dimanapun. Bibi wis krasa. Lah iki mang tok rezeki pemirsa aku dikeki mbok dhewe. Nek ngomong ki wong kene iki bajangan iki berarti mangga yang masih setengah matang ini ono sing sek mentah barang. Nah, oke sih. Engko aku iring-iring manten. Siapa Mbak Eka yo sing kok ditonton ae. Nanti tapi agak siang aku tak masak dulu guys yo. Engko anakku piye nek aku ora masak yo. Wis ngono kuwi ya gimana? Oh. Tolong ngene. Baby ben mbok deku guys. Ini mbak rujak-rujak nduk, sithik nduk, ya matur nuwun, Mbah. Aku mbah iki nyelokno anakku guys ya. Pernah mbah mbok di emang anakku njaluk cookies. Cookies 5.000 isi 6. Rasa coklat, kacang dan keju. Wis ngono ku pemirsa, ya gimana? Tak istirahat anu iki. Tangan dulu guys, masak aku yang ngono kuwi ae ra tak konten ke masak iki wae ngono masak bosen ya tempe sak mono ki ndang pira pemirsa mau 2.500 ki mau sak tak tutup guys soalnya kan isuk kemang aku ben aku gak kedopekan anakku nek lesu wong jenenge esuk ngono ki ya wong gak roh pemirsa yo jenenge ujian apa jenenge dadakan ana sing meninggal. Untung aku ora sido pesen iku roti nggo iring-iring. Lah piye bakule iku Pak guys. Nah bakule iku Pak. Terus ya wis lah aku duwe ayam. Serba salah aku bingung. Jane yo parcel iki mari aku nggo anakku nek ora nggo bojoku parcele untuk parcel tetep parcelnya gede guys. Wes parcelnya tak ubah jadi amplopan ae. Aduh. Mau yo tanggo bakolku berasku yo aku denger sido Mbak kenapa ya piye Pak sing duwe bakule roti ninggal ini lho ciun. Aku krungu ki subuh niki wis melek guys. Sek resik omah. Dalam arti yo apa jenenge ya nek nyapu sih urung tolas terus apa jenenge ngrapekno tempat tidur ya wis ngono kuwi. Kuwi krungu RT 1. Berarti ki loket nganu bakul roti langgananku. Terus aku takok iku Pak, kok Mbak ya untung aku urung sido pesen cara menawa pesen iki kan yo tetep cancel. Cuma bakul roti nek awake dhewe pesen yo. Kecuali tuku dadakan bolu iki nek isuk meruput iki yo urung ono. Terus juga ono apa ora. Tak pikir aku grembyong. Engko anu pemirsa disewakno odong-odong. Jadi ketemu dengan pihak perempuan. Nek sing diinginane Mbak Sri kan wale ajang. Nah, ketokan dinone sing bener sing cocok ki kuwi para engetan ngguyon pihak sing lanang. Nah, iki kan yes umumnya nanggone sing wedok. Kuwi ngono kuwi tergantung karena memang yo nang ada Jawa memang hitungan tanggal tiron atau weton memang sangat-sangat penting pemirsa. Nah, aku sing penting ae sik pernah ora dadi wis takdir yo guys yo. Coba sapa sing pengen cerai ora ono guys. Metokno duit cuma-cuma nang pengadilan iki yo cara monone ibarate ngono yo gak ono sing pengen cerai. Nek kok seneng cerai ya sapa sih Mbak sing pengen cerai? Mbak Mas yo mohon maaf iki ceritane ngono yo. Gak ono guys yo. Siapapun juga ini sing pengen cerai iki gak ono. Berusaha bertahan ya mungkin cukup sempurna. Ini aku menurut pemirsa harus berusaha untuk menjadi lebih baik lagi ke jenengan manusia iki
dhewe ki salah iki. Berangkat seprapat, aku mau nglawan dhisik. Wis sakonone lho gede-gedeku kok laren tuku beras tuku apa kadang kok nek pasar Kapuan ini jam 5 lah gek do nganu guys, gek do toto-toto kadang kok ono sing urung budal. Dadi wis stok berasku tak suntek kabeh terus tak nggo nglawat. Iki nglawat iki yo ono sing beras dikai amplopan, beras dikai bulan, beras dikai miku sepenting awake dhewe iki teko rono iku sing duwe sing duwe omah iki seneng pemirsa. Penting awake rono. Sepenting iki kudu ono beras juga. Nek teng nggone ibuku kono ki dikantili brambang sak cuwil ambek lombok. Ngono nek ning Jepun tuh sadate nek sing meninggal. Ben dienggo imbo sing duwe omah. Jenenge makamne ki butuh kanggo kiwa tengene ya ibaratnya disupport berkatan dienggo bekal nang bulan kunggali. Guys, ini seperti inilah kehidupan saya di desa. Seperti itulah kehidupan itu sih. Pemirsa, tepat ini sih. Aku urung ngecupna segur ngopo guys. Aku seperti ngeliat sih soalnya kan meninggalnya mungkin tengah malam wis mulai iki lho dini hari pemirsa. Mbak ya wis sepuh ya aku pas jupuk pesenan roti iki mbak nang jero omah. Iki Mbak Mia bakul roti langgananku guys. Ayo kene aja pemirsa ya, terima kasih. Sandalnya gak dicopot dek. Minta iki ya. Ini, Aldi minta ini. Ya, aduh pemirsa. Pemirsa tak tutup dulu ya kontennya ya gimana? Untuk rezeki tahan karena dimakan untuk rezeki saka Mbok Deku guys. Wonge iku peleme dhewe pemirsa ngarep omah. Pelem apa nek ngarani? Pelem gadung iki bahasa nganune apa pelem gadung? Mana lagi bukan? Terima kasih, pokoknya tetap semangat. Jadi kegiatanku sebagai ibu rumah tangga di desa ya seperti ini ya. Mohon maaf jika ada mungkin pemirsa pengennya saya kontennya seperti darah kok ini ya. Aku mohon dimaafkan sebesar-besarnya ya. Saya hanya manusia biasa. Tetap semangat. Muka-muka rezekinya pada lancar, diberi kesehatan. Mungkin ada yang belum terlaksana ya. Muka-muka yundang terlaksana hajate, nazare. Muka-muka ya sing punya hutang yundang lunas sing segala sesuatu dipermudah. Oke, terima kasih, terus semangat. Pokoknya aja lali komen sampai kalau kamu suka mau jeli bersama aku nak kena bahas proses ngakeh. Saya mau lanjut kegiatan selanjutnya ngedit. Wis pokoknya hubung-hubungan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sematur nuwun. Muga-muga hari ini menyenangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Dadah.